aku kelingan gubuk kain biyen tak golek areng nek dagak batu lisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak kuandum tresno tanpa batal tanpa kloso buat abote kata mang asmara gubuk kae nyimpen wadi nganti besok Katrina jenenge gubuk katmara ban mingko babat dese rucak singur Surabaya madura sate ayam me kethok perak lunga ngageng nganani bar tahu Kediri goreng lempeng magetan jeruk Madiun sego goreng lamongan apal malang gandrung Banyuwangi reoke Ponorogo tawa uban bingko babat gresik rucak singur Surabaya madura sate ayam me kethok perak kula ngagung nata ditar tahu Kediri goreng lempeng magetan jeruk Madiun sego goreng lamongan apel malang gandrung Banyuwangi reoke Ponorogo bisa aranono iki jenenge aku penak rasane legi geri minuh lan klopo abang jelaranane sangka pun asale ora urung wong sombongmu langgang-langgang so lanjut coba bergoyang bersama Suryo Laras Indonesia
bisa arana sei iki jenenge apa aduh penak rasane lagi gurih minuman kelapa abang jawarane sangka pohon asale ora urung wong sambangmu blangga-blangga so matur suwun Suryo Laras.